Mbak Birgita, yuk berdiri. Tak tang tak tang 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 tang. Oke. Birden. Mbak Birden. Ya, iki sak putramu ketok umurane Mas Gareng. Oh, tua anakku. Iya ta? Tua anakku. Nggih. Tua anak sing ragil kowe mungkin kowe kalah tua karo anakku. Wah, jan sinden saiki iki nom-nom ayu-ayu. Heeh. Di sawang enak. Suarane apik. Suarane apik. Ngomong sayange gur siji. Apa? Ora gelem karo aku. Ya gak gelem aku. Sampean wedakane putih kaya ngono kaya balit ngono malan. Kowe ora ngerti kok yen kita ilangi wedakanku malah saya elek. Ora jenengmu sapa to, Nduk? Nggih kula Birgita Ayu. Birgita. Ora kowe iki candi. Kula Kediri Jawa Timur, Pak De. Birgita iki apa kowe anake Walanda? Ora. Lah kok jenenge Birgita? Ya kae Pakku mergo kemendemen mangane dadi aku, Pak De. Oh, dadi bapakmu mau beber kemendemen. Terus anak-anak kowe. Iya, ketoke ya ngono, Pak De. Oh, ya kula tanggoku bener tanggoku kae jenenge Chong Yang Jin. Apa kuwi? Bapake mendem Chong Yang metu anak siji. Oh, nek ora apa-apa. Masih apa-apa kuwi jeneng kuwi wasiat saka wong tuwa. Lek Mbak Birgita iki cara buah apa Mas Gareng? Iki sing diarani buah anggur ya iki. Ha iya. Urung dipangan disawang wis seger. Rasane iki seger. Lek Mbak Winong iki cara buah apa? Iki. Heeh. Klengkeng. Kok iso klengkeng? Ketoke lak ketoke kokoh ning sejatine manis ning ati-ati. Kowe yen mangan klengkeng ora waspada ngletak kentose kuwi bahaya. Lah lek keseleken. Lho, Keselek kelengkeng. Kok kelek to kuwi? Klengkeng kok kelek. Kelengkeng. Klengkeng yo ora mangane siji-siji. Ngono. Nah, iki klengkeng. Lek Mbak Dian Munasirah cara buah apa? Iki. Nggih. Iki jeruk. Kok Jeruk. Jeruk iki lagi disawang wis nyenengake. Heeh. Nadyan ora mencolong ning disawang tok iki nyenengake. Oh, Menyenengke. Lah jeruk kan akeh enek sing legi enek sing kecut. Iki jeruk apa? Aku ora ngerti wong aku urung tau dilat. Oh. Bener. Wah, takone wong iki. Ora tau dilat, biasane dilati desel kuwi ya. Ya ora to. Terus kuwi Mbak Okfa cara buah apa? Iki. Ah. Pir. Pir. Pir to? Pir. Pir iki tuku wong iki dikeki ya pir. Oh iya. Pir, buah pir. Ah, bojoku, awas nganti elek. Jambu weton Demak. Wah. Berarti nyeger jambu air. Jambu air weton Demak nyeger ati. Oh iya. Mbak Tuti kayak sebelah ibu ke sih. Lah iki. Tapi kudu Mbak Tuti apa Pak De? Apa? Melon. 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 Nadyan wujude jaba ki keret-keret. Ning yang dibelah ngono ki dipangan seger rasane. Oh, melon. Melon. Iya. Mbak Lia. Mbak Lia. Lia sing di Sebelah Mbak Tatin. Mbak Tatin. Pace. Kok sia-sia. Kok mbok sia-sia Kok sia-sia piye to? Pace apa manfaatnya? Pace ku iso dienggo jamu. Jamu apa? Jamu penurun darah tinggi ya. Karo gak tau ngombe.
Gak tau ngombe kok. Ora tau ngombe to? Gak tau. Engko yo diombe bareng yo. Pasti itu ono manfaate, Mas. Iya. Betul. Dan kepiye-piye sindenmu kabeh bermanfaat. Loh, lah Mbak Tatin urung cara buah apa Mbak Tatin? Mbah aku ora wani. Lah kok gak wani? Gak adil engko. Kok tak onake buah mekrok yo. Wis mending ora wae aku. Iya. Nek tenanian Birgita iki isih sekolah apa wis lulus yo saya. Sampun lulus Pak D. Sarjana seni niku, Pak. Niki luar biasa pesinden ingkang pun beto Mas Cahya. Tadi menika S1 semuanya. Nggih. Loh harus nih Pak D. Seorang wanita itu harus berpendidikan. Niki tutik tok niki. Niki Mergo yen siji pilek. Ya kabeh S1, kabeh S1. Loh, niki Mbak Dian malah magister seni. Magister Nah, S2. S2. Jadi ojo sok nyepelekke dan jangan memandang rendah seniwati karena Betul. sekarang sudah sarjana-sarjana. Nggih. Nah, nggih. Iki Mbak Birgita pamundute Nggih, Pak ya kuwi tembang kangen. Nah, nggih. Monggo langsung kemawon diaturake tembang kangen kunjuk dumateng sedaya kaya para pamirsa, para lenggah ugi ingkang monitor wonten ing streaming YouTube. Wah, ya matur nuwun. Delong-delong sik ya Mas. Delong-delong sik ya. Ayo sindane mikir diangkat semua. Wah, Ayo. Ayo. Mikir diangkat kabeh. ruang saku iki jan agar lanjene nyanyi jan kaya juragan. Iya. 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 Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau Malaya. Tak pernah ucap hancur hatinya bersepai. Harimau, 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 harimau Malaya. Kita ayu mit in Kediri.